Ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese turangkara sakalir sing ana jagat iki kalebu ngelmu lan kawruh apa maneh kadonya ora ana sing ujug-ujug tiba saka langit nanging kudu disaranani pambudidaya tegen mugen ati resik sarta ngesti ujubing kautaman kabeh kang linambaran niat temen ati bening istingarah mikulei ora mung tumrap diri pribadi nanging uga kanggo bebrayan agung.